Para sutresna budaya nirungganipun warganing pasamuan Gereja Kristen Jayawedi ngaturi uninga bilih pahargyan Natal warga Gereja Kristen Jayawedi badhe kawontenaken benjing dinten Jumat tanggal 26 Desember 2000 selangkung kawitan jam 18 utawi jam 6 sonten mapan wonten ing Gedung Ganesha Sukorejo Wedi. Pahargyan Natal menika badhe karegengaken sarana pagelaran ringgit tiyang ingkang kagesangaken dening seniman seniwati warga pasamuan Gereja Kristen Jayawedi semanten ugi karawitan pengiring ugi saking warganing pasamuan GKJ Wedi. Mila sampun kesupen ngerawi pahargyan Natal menika sinarengan braya ageng panjenengan. Ringgit tiyang kanthi lampahan saking cariyos Ramayana menggah kados pundi babaring cariyos menika monggo kapiyarsaken wonten pahargyan Natal GKJ Wedi dinten Jumat 26 Desember 2000 selangkung wonten ing Gedung Ganesha Sukorejo Wedi. Sugeng Natal lan sugeng mirsani Gusti Yesus berkahi.